Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayyubi rohuma ing nglakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahna, hamalat ngandhut hu ing insan sapa ummuhu ibu insan. Auhana tegese fawahana mongko dadi lemah sapa ummuhu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain jadi double-double. Maknane dhaufat tegese apes utawa lemah sapa ummuhu lil hamli krana ngandhut wa dhaufat. Lan lepas dhaifat atau dhaufat sami kados tengiro asapan dhaufin kalan dhaufin saged dibulan bali. Dhaufat lil hamli wa dhaufat lan lepas lemah sapa ummuhu lil talqi krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa dhufat kan apes sapa ummu lil dadi krana kelahiran wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitamu tegese nyapeh insan nyapeh enggak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun to ing dalem masa 2 taun wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kurli walidayka. An sunai kelakuan uskur, syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan, manane niki lidbait an tafsiriyah nggih. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun walidayka. Lan kowe yo kudu syukur ning wong tuamu. Ila ya iku maring ingsun al-masiru tenggon bali al-marji'u tegese kon bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira utawa maksa sapa walidaka ka ing sira ala antusyrika ing yen to nglakoni syirik sira bi ing ingsun mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmu kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali ndak ilmiah enggak masuk akal manane muwafaqatun manane ilmu iku muwafaqatun tegese barang sing cocok lil waqi'i maring kejadian. Fala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka. Di dunya ing dalem donya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ibal ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niku dadi badal. Misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim, wasilati lan nyambung rahim. Watabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong. Ana bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun. Manane bali ingsun niku bitaati tegese nglakoni taat. Angger wong gelem taat ku manane dianggep awak wong sing diwatak bali utawa sifat bali ning apa. Suma ilaya mongko nuli maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sambil roja ayar si urujuan wa marjian itu master utawi isim zaman. Faunab diu menak kowe sebaline ngaku mongko nyritakno ingsun. Gawe Allah faunab diu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh dimaklan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh. Faujazikum mongko males ingsun kumeng sira kabeh. Utawa faujaziakum sami mongko dadi sebab males ingsun kumeng sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu.
Wa jumlatul wasiyati utai jumlah wasiat wa malan perkara badha kang sausi wasiat wa ikradul jumlah mutarif. Jumlah sing ngalang-alangi juga musnad lan musnad ilahi. Ya gunaya ru anak ingsun innaha sak temene perilaku ayil khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah sayah perilaku sing elek. Ana iku muk misqala habbatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ono sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji sawi. Ngarap ra ono sawiane. Nggih Jawa bodonan manane. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik iki. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni penting. Kok nek ra dibodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik iki kok. Sinjat iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing mana di sinjat itu? Apa? Bajing toh. Nah sing haram bajing haram. Dok niku musnad. Dok niku muttafaq alaih mujma' alaih halal. Mergo teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari dok ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi dok ning gambar persis karo. Napa? Persis biawak niku. Lagi kiai wedi nak santrine mangan biawak, dok kawuk haram. Padahal ning gambar persis napa? Kawuk. Jadi penting ini bodoh nih, ngarep ono kawuk Jawa. Sini ya ora ono kan. Soale sing penting ora salah. Jadi bodoh niku ya kadang penting. Bodoh ni makna. Min khardalin saking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira wiji sawi. Kulo lahir roh wiji sawi sira. Fatakun mongko ana sira. Ana iku fi sokhratin ing dalem sokhra. Ora sati mana nih kan. Sokhra niku watu kemlosok atau watu gede. Gede banget. Au fis samawati utawa anane ku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi utawa ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti morsiko, pokoknya maknanya itu fi akhfa makanin, ing dalam panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokhroh ya panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh ya saking aduhe ya samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin, kinayah utawa ibarah saka panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin, ing dalam panggonan paling samar. Min dalika sange mengkono-mengkono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah asayah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cilik kaya apa, mbok manggon ning nggon samar kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayuhasibu mongko ngisab sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayah. Inna wa satamne Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh detail-detaile barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah sayya. Khabirun tudat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah sayya. Ya gunanya wa anak ingsun. Niki nasihate Luqman ten putrane. Akim nglakoni sira as-sholata ing salat. Kuwi nak salat sing tenang. Wa'mur lan nglakoni perintah sira, utawa nglakoni rame-rame sira, utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing apik. Jadi amar niku fi'il amar ya, amaro ya'muru amron. Ngono ya, amaro ya'muru amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwajibna ifta'ala ittamaro ya'tamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar. Mulane muktamar NU, maknane gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama itu jenenge apa? Muktamar. Sehingga tradisi ini ulama wali songo niku ngongkon apik ora kok terus anak mbok kon salat itu mboten. Agar kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Itu berarti gawe salat menjadi urusan bersama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah salat. Mulane sebagian ayat disebut wa tamiru bainakum bima'ruf. Wa tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh, bainakum antarane sira kabeh. Kowe gawe rame-rame di ma'rufin kelan barang sing apik. Jadi amar itu tidak harus dengan sewot napa
perintah. Mulane gawe urusan, napa? Gawe urusan bersama itu jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi kelan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan napa bersama. Wanha lan nglarang sira. Ngene nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa? Mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno nggih. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau api digo diskotik, regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sudah kelar tuku 1 miliar. Dia wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kue menghentikan kamu daripada rabok tuku barang apa dangdutan kok loroi. Jenengan sinten kok ngloroi ini tanah kula. Nggih untuk izin ke kepolisian bar. Mane kira usah sugih, mari dosa gede. Kok enak sugih kan ana tanah dituku wong elek kok kowe kelar tuku ora tuku do. Anak melarat, maklume pengiran. Kena wong melarat pengiran. Jadi ngadepi wong melarat itu malaikat kentekan pasal apa meneh. Wajib, ora wajib manis fatwa ilahi sabila. Zakat mustahik. Angel. Kon zakat malah jawabe anak mustahik. Gebar. Serepot ngadepi wong melarat. Wangel, malaikat ora sanggup. Jadi kalau kali ini malah ini penting kalau nu sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lughul Usul karangan Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu soal sekot. Di rumah amar itu ada nama sekot. Perintah amar itu kata saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot. Nahi itu angkada kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama lisanul hal afsahu min lisanil maqal, bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ini kados ngaji sore kula mau ngaji sore cerita. Mbah Khim nu pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku boten didol teng tiyang liya kuwatir mungkin dibimbing maksiat. Sama kiai-kiai alim itu ya sering beli tanah yang potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik, suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita, dibeli orang soleh, pasti suasananya kesalehan. Berarti dengan membeli tanah itu, berarti kamu menghilangkan Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu nggak ada bagi orang soleh. Sing ono nak wong nakal itu nyuap, nak kowe soleh ora sido nyuap. Pokoknya wong soleh itu menangan. Terus pangeran seneng ae sampai perilaku hambane sing soleh itu seneng ae. Bener terus kok. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo, ada taliyah, imaroh, kodo atau taliyah atau apa saja, yang kompetitornya di situ adalah orang dolim dan ada orang soleh, maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngeten gini, saya itu calon lurah, pasek. Nah, dene lurah menang, mesti kampung kamu undang hutan terus misalnya, atau apa tayuban terus, apa nak cara ini sindenan. Tapi nak Ruhin ini soleh, terus Ruhin mentang-mentang mau nyuap beli suara dia ra nyuap, sing dolim nyuap. Lah sing dolim iki nak tuku suara jenenge nyuap, karena dia membeli kebatilan, ya dia membeli kebatilan. Tapi nak Ruhin soleh iki nyuap itu tidak nyuap, dia membayar kebenaran. Allah iso darani nyuap, hukum agama. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbak arani nyuap ning ndi? Karena kebenaran pun butuh biaya itu dibeli bocah. Istilah itu bocah ora tau saleh. Jadi urusan ilmu itu parah.
Jadi pangeran istilahnya yo kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran yo dia memperjuangkan kebenaran. Terus dawe wis sing nyarai muin. Sing darani nyuwak iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak. Yo mergo uang, iku jenenge nyuwak. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwak. Justru kita jihad di tahqiqil hak karena kemenangan hak. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima, seharusnya malah nyumbang, malah nopo nyumbang. Sing bencak kriting itu jadi nopo lurah. Kalau ada ini jadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib nora belum ngakoni aku ngalim. Terus pokoknya walhasil terus ada kegiatan ngaji. Tak ulang lagi. Ya. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe latihan kiai si amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu. Ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balen ini penting saya utarakan. Lah nak kabeh barane nyuap, rak kiai nyuap kabeh. Misalnya nang ngabangan sering dikei dhuwit, nak menawa gelem salat nyuap. Kasus nak ngono kok. Justru nak sing ora nyuap iku malah elek. Misalnya nyuwun sewu tak contohno, ana wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiai ini mau nyuap. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Orang kok nyuap, lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini, bojone Ruhin wahyu, dia aku Mustafa itu bojoku. Buaran sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang ndekne jenenge nyuap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya, berarti Mustafa nyuap. Lah Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran, jadi jenenge membiayai kebenaran. Paham gak? Jadi ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Antara wong saleh tuku kiai kok nyuwak. Ya Allah, goblok kok ngaji model ngono. Lereni goblok ngono iku lereni. Sing komentar kadang wong saleh, yang saleh goblok ku mau. Wong anggere bayar jenenge sing darani nyuwak, iku mbayar sing barang hak dibatelo, barang batil di lah nek sing repot ngene, nek iku nyuwap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus kompetisi dadi lurah, iku sing bayar padha saleh. Mergo menggolengkan sesama saleh. Iki malah paham ya? Tapi nek musuhe wong fasik iku malah ono kesempatan bayar membiayai kebenaran. Malah nek muin ono takbir wajib ala saleh talabuhu walau bibadril mal. Saman golek ning kitabul qadha. Qadha itu dadi qadhi. Jika ada potensi jadi qadhi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar, wajib ala soleh tolabuhu walau bibadlil mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi qadhi meskipun harus bayar. Karena dengan qadhi ini soleh, nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji berbayar wis jenenge. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah, masyaallah goblok. Lah kabeh nabi nyuwak, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo, kok takoki demi apa? Ben gelem salat, gelem sembarane apa? Nyuwak neraka. Mane wong ngaji mbek wong alim. Nah ibadah wong saleh lah, ngaji mbek wong alim. Wong saleh iku sembrono nak fatwa. Lah jari Imam Muslim, tapi gak ana takwa. Dosa gak ana takwa. Ora anut kualat. Kitab paling sahih ning donya baca kitab Bilal Bukhari ben apa? Muslim. Imam Muslim temu Qadimah kok delok cek nek ora percaya. Kulo cek apal tafsir. Dewe ngeten, lam naras solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis.
Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu alu dulu, angger dikandani wong yang ngantil. Pemenang nak diteror pola Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terus ngantil. Padahal kadang ini maudhu. Karena saya ngomong wong soleh, wong ngantil. Mulane nyuwun sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh itu rata-rata aliran macam-macam, rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat napa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong amal itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam naros solihin agdaba minhum fi syai'in agdaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa nggak ngerti Mustad Ahmad? Ketika di bab Jumat di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Terus beliau marah besar, lam yasihha fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Said Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Jari Imam Malik pokoknya rolas tanam lah, pokoknya sing kecelok kumpulan orang, pokoknya jolur. Jampun itu kan sekelompok. Jari Ahmad Hanbal kelompok itu 6 pantas. Jadi Imam Malik gak lah rolas. Imam Syafi'i gawe aman 40. Nah, dengan ittirabul ulama, semuanya tidak konsisten ini. Sebetulnya kuncinya satu, karena tidak ada riwayat sahihah tentang jumlah sholat apa? Lo wong keminter ngandani Ahmad bin Hanbal, qala Rasulullah ada 7 Jum'ah, ngamuk diusir. Orang mau ceritain Nabi ngomentari masalah apa? Semua riwayatnya nggak ada yang benar tentang adat jumlah. Nah, ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Nggak ngerti nih yang neror ini nggak hadis nggak mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi mana saya ngomong soleh, wonge wanteng, di nong masjid serbana, arah tau bodoh ini. Tapi nampak hadis beladus, makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 ada yang Malik laisu min ahli, karena mereka tidak ahli hadis. Nah ini penting saya utarakan, karena nanti kalau kamu hanya soleh tok, pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh, sing nyalokno DPR kok bayar, kamu anggap nyuap, mesti ya. Terus nak iki mbak arani nyuap, DPR fasek mbak arani nyuap, terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuape. Nah sing wong fasek dadi DPR gawe perda enggak apa-apa, prostitusi enggak apa-apa, narkoba, terus enggak apa-apa macam-macam. Sing soleh apa tuku nyuap? Ya mesti era gaji lho, zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi mbak arani. Sing darani nyuap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten contoh gampang, aku kiai di masjid. Ono geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo mbek cah nom-nom ben gelem nyabu. Lah iku jenenge nyuap. Terus aku yo lomo mbek cah nom-nom ben gelem salat. Barang nyuap pisan, kafir yo neraka. Padha padha bayar. Lah bedane apa maro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem bedanya apa saiki? Soleh ning masjid ambek soleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedanya apa? Kan sama-sama demi barang hak. Paham ya? Kok bar ngaji iki nek sing isih eling nggih Fathul Muin delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang zalim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar. Karena kalau yang jadi qadhi orang zalim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu engkau sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mergo wong nak ra soleh itu ruwet.
Fatwane lho, tapi wajib hormati ngono terus kira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu mbok hormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa itu apa? Jadi, kalau beri contoh nih, fatwa jelimet nggak. Contoh paling gampang nggak nih Pak. Saya akan sering belajar kitab Khilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes arah cocok lah itu lagi. Apa? Asal soleh itu apa? Biar sampean tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi Sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang arah melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Nabi Musa. Jadi pangerannya nopo proposal kok ora paham. Ora usah gedeng proposal. Ke Nabi Musa yang merasa lesane itu alsa itu pelat. Terus Nabi kok pelat kan yo aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana ono wali pelat butuh jubir iki yo ono sejarah yang mana ki ora usah gedeng teman-teman ya. Ora cocok yang gremeng ae. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitab biquwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, "Kamu tahu kampung mana paling buruk?" "Oh, kampung ini." Sing Nabi Yahya mentakok, "Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya?" "Kampung ini." Sesuai saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, pertama Nabi Yahya takut. "Kenapa Anda tanya man syiraruna? Siapa orang-orang terburuk?" "Kampung mana?" "Ya, dari Nabi Isa, li'anni usakinuhum, karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka." Terus Nabi Isa gantinya takut. "Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa?" "Ya li'anni usakinuhum, karena saya ingin menempat bersama mereka." Enak kancanan wong soleh. Nyaman dari Nabi Yahya. Nabi Isa mengsem dijawab ini. An-Nabi biman zilatit tobib yudawil marah. Nabi ku koyok dokter ngobati wong loro. Lah Nabi dadi nabi wong soleh terus gunane opo? Nabi Yahya lagi sadar. Jadi aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan ngono kali. Ini soleh alim. Makanya orang itu enggak boleh Nabi wong soleh apa wong nakal. Ya nak kowe wedi ketularan apike ora usah ngger Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora wan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi. Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi bimanzilatit tobib. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter. Dokter kok boleh daerah ndi sing sehat, sing wong wis mati-mati sehat-sehat. Apa mari kecantikan ngusur tanda ora. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik. Tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal kuate katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen mau rubah keadaan, yo niru Nabi Isa. Lah nak pengen loro-loro nih, yo ora jelas. Kok kadang umat aku. Ya ora masalah. Tapi itu ilmu, apapun itu. Umum orang no ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi ku biman silatit tobib yuda wil marto. Nabi ku ngobati sing. Saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati. Tapi nak ngomong fatwa nanti dulu. Karena fatwa itu jelimet. Mulanya syaratnya mufti kudu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma. Wah ngeri mas. Mulanya agak sing daftar perkara ini. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi bapaknya benten.
Ya pokoknya kalau suwon itu benten, masalah bab fatwa itu benten. Ya masalah apa? Bab fatwa benten. Menyangkut istimaul Quran ya sami. Cara madzhab Imam Syafi'i, masya sholat jahriyah itu wajib maca Fatihah. Mergo ana hadis la sholat ali malam yaqra bi Fatihatil kitab. Tapi nek cara madzhab Hambali, Imam Malik, nak sholat jahriyah makmume ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintahe Allah itu ngrungokno ora nyanyi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Lah saiki imam wis kadung maca, nek wis kadung ana bacaan iku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara mazhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholata lima yang makro di Fatihah. Ya sama-sama mas. Mergo bil ilmi, sama-sama bil ilmi. Paham kalau suwon ya, jadi kalau suwon nak ning bab fatwa itu sing hati-hati. Kok ya sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki sampean tak bedheki. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan kemungkaran. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan hutan atau dikai narkoba. Paling banter kowe sweeping jangan begitu, tapi kangelan. Luwih gampang sedurunge dituku wong fasik foto kuku selesai kan? Selesai enggak? Selesai. Sehingga ketika wong sugih itu tuku tanah sing potensi digo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sihot, yaitu kalau kadung ada mungkar terus kamu bilang jangan lakukan, jenenge nahi dengan sihot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli. Ya sudah berarti ya sudah begitu. Sama makanya di bab itu ada mu'ato. Mu'ato itu pengganti apa? Sihot. Contohnya kue marung kan. Wong marung itu nyolong toh. Dia jawab. Kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian. Kata bek itu kan dikata ini saya jual sekian. Itu dengan apa? Sihot. Kalau mu'ato itu lung-lungan. Kue saiki untuk marung terus makan gedang goreng. Diarani nyolong kok ngarepe wonge. Diarani mertamu ora ono sing manggano. Ayo. Diarani jual beli urung ngomong. Jenenge apa itu? Mu'ato itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan sihot. Paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku bersama. Nah, mulanya disebut wa tamiru bainakum bima. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah desa rusak. Ono wong soleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Iku jenenge ya nahi mungkar karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Saiki ora wong do ora iso ngaji nyongkone nahi mungkar ya dadi lurah terus nglorang-loroi kecangkeman iku jenenge nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan kemung. Iku sirine kena apa Rasulullah kersa jadi presiden Madinah. Kabeh sahabat yo kersa jadi gubernur. Abu Bakar yo kersa saiki presiden. Umar yen apa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh itu disaukah ngalahno wong zalim. Dan supaya kesalehan itu jadi konstitusi negara. Iku jenenge ya amar ma'ruf. Nah, ngono arep jekno yo. Keduamu ini yo. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngrungokno kok bantah itu dosa tenan. Iku tak beli kitab-kitab. Sing aran mung soleh-soleh kan. Kulo mau maca tok. Iki bantah wong akeh kok. Ya dadi sing darane nyuwak apa? Barang batil dihakno, barang hak dibatil. Tapi nek kowe soleh yo jenenge biayai barang. Jadi misalnya ini ono rodo ayu nih pojok desa. Sono wong fasik kepengen kelon bayar 1 juta. Yo fasik, wong niate bentuk kelon. Rukin bayar 1 juta, nak jazino aja gelem. Nak betul 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zino, ora usah tak wayo, ikhlas. Rukin ini nyuwat tak sedekah. Sedekah, betul sithik-sithik lah. Aku ora ono rasane.
Kowe ra iso madakno ngamale wong saleh mbek wong fasik. Karena akeh rondo-rondo ayu, berhubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi sih. Mergo rumangsa sering dikei kiai. Lah kiai nyekei jenenge ra iso mbok arani nyuwap, justru dengan sering nyekei menjadikan dekne adoh sangka barang batil. Lah tapi nek sing niat elek, lha iku jenenge lagi nyuwap. Moe wong saleh ku menangan, bener terus cara pengiran. Makane dadi wong saleh. Ben mungkar nakir gak wani. Oke, orang soleh ngantemi. Mana kok Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang kena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Sama. Memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Macam-macam ya. Kawan ya akhirnya mungkar nakir. Biasanya gertak, digertak. Dileng-eleng dia. Jadi kabeh nabi ku ya lumo. Tujuannya lu mau ben wong dadi apik. Lha iku jenenge sedekah. Wong fasik ya lomo, pengedar narkoba ya lomo, nggo ngrekrut pengedar. Lah iku jenenge fasik. Biayane ya ora saudarane sedekah. Paham ya? Terus begitu terus di semua bab. Mana kena nyalek kok pengen nyuap, soleh sih. Engko pengiran darani kan nyuap. Sampai ada ra soleh ya nyuap. Ya ngoco dhewe. Raimu mbok ya kan. Soleh ta ora ya. Carane piye? Yo biar soleh, pokoke ben halal di rumah soleh. Wah, kan yen ngoten, sampean mengke delok nak badhe ngaji kula kapan-kapan iseng delok ning mungkin Kitabul Qadha. Sing diarani nyuwap iku yo ngono iku mau. Tapi nek ana kompetisi zalim dan soleh wajib ala soleh talabuhu walau dibadil. Jadi jenenge ora riswah, coba wong soleh bayar kepengin dadi penguasa, nggo nglakoni barang hak, mbok dari ar-rasi wal murtasi. Oleh ngaji oleh merahatam blok. Jenenge riswah itu barang hak dibatil, lo barang batil dihak. Nah wong iki kepengin direkno barang hak kok barani nyuwah, goblok ora barbar, paham. Lu paham tenan ora? Lah Nabi ada wa ar-rasi mutasi sing nyuwap lan sing disuwap. Saiki darane nyuwap lho. Barang batil dihakno hak dibatil. Lho iku fin. Lah saiki ana wong saleh kepengin desane apik nyalon lurah. Terus tuku swara iku jenenge nuku barang hak. Mergo nak menang wong fasik desa rusak. Ora kok ora. Barang orang saleh nglakoni malah ana kiai latihan nyai dalil ar-rasi. Bar saleh latihan iku. Nah, ten daerah pro aman, Pantura wae wong alim. Dadi nek ana saleh nyuwap aman. Ya ora ana sing darani nyuwap. Ya malah dadi sengkuyung ayo urunan. Ya istilahnya ora nyuwap, ini harus dibiayai. Ya mergo men tradisine ya tradisi ngaji. Ana kene kata iki potongane orang aman. Potongane iku cek orang ngono. Tapi kalau elingno mulai sakniki eling. Dadi sing darani nyuwap iku barang hak dadi batil, barang batil dadi napa? Jadi semua proses membela barang batil jenenge nyuwap. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sedekah. Urun bela-belani barang hak. Coba abrak. Lah nak ngono caci cilik buka permen, buka duwe aja, buka permen tapi salat yo nyuwap. Yo kasus agama mbok antem koyo kowe kasus. Mane bener Imam Muslim. Lam nar solihin agdaba fi syai'in agdaba minhu bil haq. Mane kula suwun sing ngrasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman, salat wajib, aman fatwa aman. Padha sing wis jelimet-jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisah nyata, ana pengurus masjid duwe iku 800 juta. Kula nate tanglet. Dadi masjid teng Sulawesi iku ana sing dhuwit kasih iku niku 800 juta. Tanglet kula pengurusin. Gus, itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di Nyamor Bubat Nyangu Mubalek boleh ndak? Pengurusnya ora tok ngalim, tahu sekolah Al-Azhar, ya ora tok waras. Alim waras, ya waras. Ya kowe pengen neraka ta swarga? Swarga. Dibingung mergo duwe kas iku 800 juta. Kas lho saldone. Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid, nggak boleh dipakai sanggup mubalik. Tapi rata-rata wakaf itu kan orang sing goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid. Lalu sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid, nah ono pengajian.
Tapi kalau di MUN jelas wakfun lil masjid itu harus untuk masjid, nggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah, orang wakil-wakil di Indonesia rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kepenak. Jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiar, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam Bapakok, mungkin cek kalau lagi Fuad ya ini yang biasa do mengaji begini. Nah, kalau masjid rusak, terus mau direnovasi itu nggak boleh dikasihkan musola, harus yang sekelas masjid. Yaitu carikan masjid yang butuh, nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid nggak nganggu, harus dikasihkan sama-sama masjid, nggak boleh musola. Pemenang gerdu nggak boleh, karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah. Boleh. Karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Ini madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini. Wong soleh rasa kayang-kayang ini sudah jelimet. Fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih. Karena ini sudah jelimet. Wong soleh sadar nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Tapi nak wakifnya wong alim mau jogeman. Mereka mesti niatnya itu kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya, memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu Malang 10 Suro itu dapat uang 100 juta. Lah ben gayeng niku nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim. Yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing ijek gak pede lah kalau fatwa sendiri. Lembalnya kita sama nih 2 juta. Terus yang juga acara konsumsi kira 1 juta, berarti 3 juta. Boleh enggak? Tak takoi terus. Kowe jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati. Ora oleh kok. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas ya. Karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anakno NU lah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tapi nek disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Oh, sing PKS ras itu nyumbang, sing Wahabi ras itu. Ayo jajal misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa kowe nyumbang. Ayo sing pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustamar apa prompai Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian itu balik wes lah, misalnya pidato Ruhin aku mau nyumbang. Perkara udah itu jatuh barang. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian, orang mesti ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta, nak pengajian tak mau 1.000. Tak takoki, kenapa Bang nak yatim piatu kok lomo 1 juta, nak pengajian 1.000. Kadang kiai ngomong tok, nak yatim karuan. Artinya gini, 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi, memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit ben gayeng pas penyerahan itu ono pengaji. Entek 3 juta aja nih mau sidik. Ya tak jawab nak kowe ikhtiar ya aja. Sing teko saya itu di saya itu ada orang 8. Bawa mobil 2 atau 3 orangnya kaya semua. Jadi aku nggak alasan ngamuk. Cara sing teko rugen ra iso ngomong. Karo dene lho jika iku wong sugih dhewek 3 juta iku jupukno sumbangan yatim piatu. Susah ya apa sing urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandani, gue pengajian urunan dewi wong 10 tapi dia gue siap. Coba ini kan, karena kalau pengajian disebut kiainya, wah mesti mikir kan. Pemenang asing kau daerah Kudus, daerah Rembang banyak wong alim, pilih-pilih kiai mesti. Oh kiai itu dari Quran keliru nih salah sih bang. Pemenang
Rofakna sope keliru. Wong kula nate krungu dhewe ana kiai rapati alim donga gitu. Bareng Rofakna sope keliru bar donga ngene langsung disalehno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine saking panate. Kula iki roh dhewe gak jare resiko ngene rembang resiko. Lan aja geman. Wong sing sinau alfiah aja akeh sinau kuduri haraman. Lah ngono kok mesti pilih-pilih kudus barang akeh wong alim mesti amar-aman pidatone kono ora aman. Ana sing neliti Eropa. Ora sing hafal Quran dari di wacanane. Sing ahli fikih neliti jerurane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti miliknya yatim. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah miliknya yatim piatu harus minta izin semua yatim. Wong miliknya yatim piatu sama yang izin kok panitia itu ilmu konti. Nggak balik gak mikir kan? Saya ini acara yatim piatu, saya itu sing ngamal orang sing to. Pas dinggon saya itu sing ngamal orang kopling. Mana yang kawas yang biasa ngaji aku, tapi pidato mikir. Nah acara yatim piatu, boten nih. Tekor tadi pidato tapi sampai berapa tompo. Utau tak kok ipan ini arto nopo. Karena dijawab, gak arto sumbangan itu mau diket sampai meter gak jeneng aku astagfir wong. Karena aku pengen soleh ya mas. Tapi nak ke soleh ada duit. Karena tempat keramat kalau lo ragu pidato lebih duit. Karena aku latihan ngono ragu keramat kan terus takut kalau bawa minamin. Saya ulang lagi ya. Karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti sihot dari yatim. Karena kalau urusan mubalik itu sekali kiainya beda, wong ra ikhlas. Oh jelas kan, pun. Soale sing seneng wong alim, ora dipidhatoni wong alim yo ora lega. Sing seneng toreko nek gak dipidhatoni mursyid yo ora lega. Masyarakat gak dipidhatoni sing lucu yo ora lega. Saja apa wis wong paling alim se Indonesia, mubalik sing lucu. Cara masyarakat yo milih sing lucu. Berarti dia nyumbang demi wong lucu. Barang pengen teko wong alim duit nangis tok, apa pidhatone nangis tok. Kalau baleni malah gitu. Terus menurut semua tradisi ulama, sihot itu tergantikan oleh lisanul hal, ya tergantikan oleh sehingga orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang dolim jadi lurah, itu ya jenenge nahi munkar. Paham ya? Jadi ini penting. Mulanya wonten ayat wa tamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya orang kudu sehot, kamu merintahkan sana. Saya wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sehot. Dia boten. Nggih to nggih, misale wonten Alexis. Ya ora usah sehot kok koran parane aja zina, aja ngene ora usah. Ya nek enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Izine cabut. Apa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi kowe padha karo menangno kesale. Nah, itu semua sumbangan Anda ora napa su. Mulane kena nyalakno bupati atau gubernur, takono sik musuh wae, nak musuhe saleh atok leren. Nak musuh dolim enak kok nyuap-nyuap ra sida kok. Ora sida napa? Nyuap, mergo kowe menegakkan kebenaran. Malah didalili ar-rasi wal murtasi sebelum ngaji rakaat dalil. Ini pulau bulan balik ini. Karena kalau kita begini terus, nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah dan itu masalah besar bagi umat kedep. Malah kalau ini Pak Mucal teng Kudus, derenge Mucal kalau sinau di Anatut Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu di antara haram itu begini. Temriku wonten bab tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyaki berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Qalyubi begini.
tidak boleh kamu memegang satu jabatan wadifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk? Gitu. Misalnya aku mau coba bener lamtaro rani ngali sopo marah gaman ing gede atau diganti lamtar diman. Lamtaro daman diwaca lamtar diman. Gula ini kamus nganti mati ora ono. Jadi ning bab itu ono lafat wa lamtaro lan ora ningali sapa marah gaman ing gede. Ini macane wa lamtar diman. Terus takok Gus lamtar diman maknane opo? Tak goleki kamus teng pundi mawon mboten enten ya Itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu nggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar ke alim nggak apa-apa. Lah terus fatwane dulu, dulu sesat dan menyesat. Kan resiko. Makanya kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Terutama sing masalah sing nopo, jadi misalnya kasusnya tuh, kalau nanti ditanya bab tawaf, tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah nopo boten terus, mencari menghubungi Ka'bah neng dhuwure, nopo dhuwure nopo. Niku tetap kita wajib jawab sah karena ketika Nabi zaman Sugeng, Ka'bah kok langit yo Ka'bah, ila tuhumil ardi di nopo. Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat yang mujma' alaisa, dipakai basemen yang mujma' aliyah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu. Nah sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang tidak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Akhirnya Arab Saudi mendengar dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu wong soleh ora usah kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu wah foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan itu wah repot nang ngono. Ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah kesunatane menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, mungkin disebut sadarwan. Karena kalau nginjek sadarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswah itu berminyak, diminyaki. Dia ikhram padahal pantangannya kena. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah kok ora oleh itu fatwa opo. Tambah para pangeran tambah. Ya ora iso ngono dul, iki urusan ilmu mbok antem kromo. Tapi koyo kita wis minoritas. Senengane wong tuwa yo malah do nyekeli kiswah. Abah bengok-bengok. Wong Ethiopia, wong Indonesia ku jek apik anut KPI. Selain dosokan kalah. Yo marek yo anut KPI, yo wedi dosokan. Makanya ini kan penting saya utarakan. Terus kalau suwun, nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa lagi, fatwa. Ke ilmu itu jelimet. Mari saya ulang lagi, ilmu itu jelimet. Satu, ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan sifat. Dua, dengan ahwal. Saya ulang lagi, dua dengan ahwal. Sehingga orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat, itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompet. Dan semua pembiayaan ini jadinya membiayai kebenaran.
Inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa bil amri lan sebab perintah wa nahy lan pencegahan. Kan nggih mumpung kula imen mawon wong diwong Pak Rum ya. Dadi nyenjang malam Selasa kula ngaji libur kula wonten acara keluarga terus ngaos Selasa pagi kula ganti nyenjang gitu. Dadi nyenjang pagi kula ngaji naso itu. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal mazkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Ma'zimatiya tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimat. Wong Jawa nek darani jimat napa? Azimat. Nah, jare wong Jawa singkatane barang siji sing kudu di rumah. Menane azimah itu barang sing penting. Tapi nek cara Wahabi barang sing sirik. Ayo gumun beki Jawa. Ngajine tauhid tapi nek ora di gembolan niku gak marah lucu. Kono nate de kanca, iso maca fatul mu'in. Mondok ning Mekah iku mbah kiai niku iso gawani jahe mbek jareke mboke sing wis elek iku digo bungkus apa? Jahe. Iso maca mu'in. Delalah nasibe jahe ku elek, ning imigrasi digledah. Digledah kena polisi syariat Wahabi. Darani sirik. Karena sirik itu kudu guyu. Jari mboke iku diobong ning selakangane kon merkangkan diobong. Yo panas kok jari iku yo gedhe. Jari iku potongane iso apa kan ora mau sak. Epe-epe. Waktu panas ya Allah. Ambek disuwaduk. Pangeran mesti Allah kok gak jibat. Dadi muni Allah malah mergo jare pangeran Allah ta ora apa. Ora jaluk tulung jimatem ya. Terus gak bisa jawab ya. Wah, semane mereka. Barang terus berarti sadui macam-macam ning imigrasi ketemu kiai syariat. Nanti ini di toko satu-satunya sahabat syahadat dan ikhlas seumur hidup. Lha iku kiai ini yang ada niku fase ra karuan. Ya fulan inna hadzal baladu wal haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh ngandani kena. Ya fulan iki negara tanah haram. Tanah haram ora dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu an la ilaha. Bariku mlebu. Tamat aliyah iso maca mungkin di Islam. Wah, kali. Lah opo go jare. Iki aku yo kupet. Ya ini model dini jasa kok jare mbek jae. Ngono ya ora kapulaga bae. Dene mangkele oleh nasihati kowe nak indah hadzal baladu wa'il haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadang-kadang nak dolan dulu. Wis bar musyrik kampung. Waduh parah. Keweting bahwa di jimat itu Indonesia ra gedhe larang keris jimat itu larang kon gedhe piye regane apik. Mane cara kula Wahabi darani gedhe Indonesia musyrik seneng keris seneng duit saya yakin. Mergo ngemane regane larang ora kok perkara. Justru iku mari gak musyrik berarti man duit ta mergo sirik. Seneng duit ora oleh kan biasa wae. Eman duwi ide, nanti ini orang perkara nopo. Menyatane misalnya gono sosro organi larang banget tidak palsu ya dibuat, perkara ini murah. Berarti seneng duit tak seneng jimat. Seneng duit. Tapi yo serak lain dia seneng jimat-jimat, nah iso lek. Kulo yo mboten Wahabi tapi laopo. Kaya wong sarap. Jumba dileselo. Dilekno kaine digenti. Golek juruk purut barang macam lampau urip ngono. Kalau ya gak ada, ngoten-ngoten wis sabar. Wis cek mandi kurang. Jare nak dibaro terus kadame napa? Melayu jare. Melayu Allah ben-ben. Ayo, nane wong kiai kuno nak darani azimah. Azimah iku jimat. Temen kau carane sirik kan. Wong mengandel kula aja geman darani jimat ku sirik. Nak wae wong saleh iki jenenge tabar. Piye-piye kita di sanad musalsal Sayyidah Aisyah niku manfaat jubahe Nabi diperes
damel tiang-tiang saya minta obat. Jadi kayak darah ini sirik. Maksud saya tidak Aisyah nopo. Tetep itu kudu ngakoni baru kayak wong soleh. Lah soal engkok ning kias kowe ora cocok ya ora. Lah iki jubahe Mustofa Rukin ora jubahe Nabi wis lah. Aku yo tak muni kiye-kiye yo ngono wong Kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo ngerti rapate ikhlas. Lho kan alasane halal jimat kok jubahe Nabi diperes digobat. Iku kan kringete Kanjeng Nabi. Saiki krengite Rukin iki. Malah kena difteri tenan. Bareng ngombe kena pernapasan. Wong ngiasno dikira-kira. Lan kula kadang gak cocok kias kok over ngono iku. Yang cara kula niku ya ora pati cocok. Mungkin nek kiye-kiye sing mujma'alah niku saged nampa kula lah. Terus kiye-kiye sing mujma'alah lah sing mujma'alah manfaate ageng kula cek iso nampa. Wong ya gampang ikhlas. Sale Barwani, Mbak Munawir, wong cek gampang ikhlas. Tapi nek kok Mbak Mustofa awak tuh seorang, wong yo mikir, yo bener ulama waras satu lagi, ulama sing ndi, maksudnya, sing mangan yatim piatu, tak sing ora, yo malahnya nak temriki, sing nate ngaji kula, nak ono santunan yatim piatu, kudu bokekno yatim piatu. Nak kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni, iya, paham? Karena itu tadi ini menggantikan sifat tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan sifat. Kalau diberikan berarti ya miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU nggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU, cek Muhammadiyah, cek macam-macam kan lomo jenenge pecah. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai ngumpulkan uang dapat berapa? Waduh, 15 juta ngotot. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut haru. Wong fase kok bahkan wong ra salat lae disebut yatim wis mikir. Enak disebut mubalek, mikir juga sing saleh kadang mikir. Mengenai cara kula nggih ikhtiyat. Kula ora ngarang kula ngomong kowe yo fatwa ikhtiyat apa fatwa ra ikhtiyat. Ikhtiyat Gus. Nanti ikhtiyat kowe gawe panitia khusus punya panitia. Terus mereka nggih siap. Jadi wonten orang 10. Itu yang datang kebetulan orang kaya semua. Jadi ngamuknya gampang kan. Kalau dirasakan suka duit 3 juta dibuat jatah hati. Kaji kok eleke ngono. Wong tapi wong kadung seneng kula tak amuk menang gitu. Kula ngukur ngene. Nah wong iki mantap. Berarti mulai itu ora hormat ya aku. Ternyata tetap hormat, itu tetap gitu. Mereka penting, kalau hak itu penting, ora oleh. Kalau tenggene kitab Mu'in itu diterangkan, mungkin delok tenggene Mu'in. Qaulul waqif biman zilati nasi syarek, malah ekstrim betul satu Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syarek atau syariat. Jadi misalnya orang sodako nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sebab yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh yang ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf nggo masjid Syafi'iyah, itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ ya, gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat untuk bambune. Tapi yono ini Indonesia, nanti gue sholat wong liya juga. Tapi ora perkara wakaf, perkara suudzon wong liya salate najis. Tapi kalau di memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'iyin, maka orang Maliki tidak boleh sholat di situ. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik mungkin ya banyak dalam konteks itu. Ada yang mengatakan, nah wis wae wong Syafi'iyah toh kira-kira ya ikhlas nanti gue sholat wong Maliki yang podo-podo sholat wae. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks ini rapat gremeng tenan ya. Enggak misalnya wakaf ning Sunni terus di wong Syiah gremeng enggak. Gremeng. Wakaf ning Sunni di sholat. Tapi ya akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ejek sama-sama nopo. Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul waqif bimanzilatis nasis syar'i. Jadi kaul waqif
yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas nopo sari. Ya pancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedheki. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawwatuka. Omongane waline cawe wedok ini mengganti dawuhe Nabi cawe wedok iku yo wekmu. Sing liyane diomongi yo haram tenan. Mergo trimo omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nak cawe wedok iki halal kanggo sing dinikahno oleh wali. Padha sekali mukti yang memberi uang muni kanggo cah yatim yo halal mau cah yatim iku tok. Sekali anak wedok mbok omongno tak nikahno ruhin yo halal kanggo ruhin. Betul, cara kalau teori itu, makanya tak takut gue pengen hati-hati tuh orang apa hati-hati, nak amal gue yatim piatu ya mau gue khusus. Kok malah panitia nih sing 1 juta itu makan anggur, makan apel merah, ya mangan percaya tim merah atau makan apel merah, kok malah panitia. Capek elek ngono. Aku tobat terus keliwat kan. Tapi orang sing apik, tak ganti gue sing keliwat yo apik. Lah cara sing suwan rugen, tunggu ganti opo. Mulane nek diswani juga kowe nak ngamuk yo pantes, majib-majibno yo pantes. Kamu melarat tuh pangeran ra trimo to terus. Repot kabeh omah. Pangeran jos tenan oleh bila-bila melarat terus fa amal yatima fala takder yo amal saila fala tanhar menangan melarat terus menangan. Kamu ra oleh dipasoi ra oleh. Moko nyodak kok itu penak. Dadi melarat iki tamu nek wong suga, Mas. Sampai Sofyan As-Sauri itu dia mirip pulau niru Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri itu majlisun yuhanu fihil akhniya. Majlis yang orang suga digonyeknya. Sampai uang sing suga seneng aji nganti ndonga pengen njuk melarat. Perkarane udah nak suga kan kamu wis sowan. Akhirnya nek ada pertanyaan wong kono melarat. Kowe wis takok. Lah sebuti, tapi aku kok dawane kudu ngamuk. Akhirnya dia kali wong melarat iki dhuwit kontak ono apa? Yo mama. Marhaban bisyari sholihin ini siki wong saleh tenan ada kodunya wong sawang padahal sing ngongkon wong Batu Rehan itu termasuk kiai sing tau dibodohi ya Batu Rehan kudus terkenal Batu Rehan terkenal keras ana kiai petakok didamu kiai kok takok ngaji ning ndi ngamuk dene ana kiai kok takok ya ngamuk nek wong bodho takok lha wong bodho takok fatwa ora urusanmu kok angel dia terkenal langit dari kiai ku pinter ngongkon cilik. Ya dari Sak Hasan tak anak kula kelas 5. Dikek dhuwit. Cung, kowe takok. Dikek dhuwit. Lah nek caci iki ya terus takok iku fasih. Coba ada sapa caci iki kok pinter dikek dhuwit. Dadi tok. Caci esuk pada entuk dhuwit lho. Dene yo pinter. Iso ngekspresekno. Pinter tenan kok, Cek. Ya mesti golek sing pinter to. Dadi entuk opah lho. Sofyan As-Sauri ya kesana mengenai resikonya ulama nak keren, mesti orang saya ngakali di suwe-suwe. Sofyan As-Sauri terkenal, dengan melarat sawan, karena suka hewan yang ngamuk. Ada yang suka bari sing marah, kena ditiru, nabo. Ini kalau suwon nanti ucap kemar gedeng ulama, angel kan gitu, nopo gitu. Sofyan As-Sauri termasuk fatwa yang terkenal nih, itu rada aneh. Wong alim kudu di duit. Aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran mergo subhat luwe apik timbang ra di duit tapi nggawa dillah di ahli ilmu masyhur katanya. Jadi cara dekne wong alim patut di duit senajan toko subhat ben keluar saka madillati soal madillati tomak saka inane tomak ning menu. Jadi atok ngadepi pangeran dihisab subhat timbang dillah maksudnya wong alim ino tomak dikai wah masyhur dawe. Terus ditanya, tapi orang-orang alim dulu zuhud dhisik zuhud itu disenengi. Mergo wong umume cek seneng zuhud. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ora iso golek duit. Dimang kula menangi lho cilik kula. Kula menadak Sofyan As-Sauri cilik kula menangi ngron ki zuhud itu dihormati mergo tok donya. Saiki gak kira di duit ada kekurangan SDM. Kalau tapi wis kere dikomentari. Wis ngene ora janjian sepakat. Usah ngrewayahi wis sepakat. Kula menangi, kiai zuhud ku yen dipuji saiki boten kurang nopo. SD. Terus masyhur lagi Sofyan As-Sauri fatwa yang kebalikan itu begini. Kanjeng Nabi kan nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh. Enak menawa sampeyan manfaati.
tambah akeh kanca, tambah akeh manfaat. Terus Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, oleh maknane niku keliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane. Diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe akiyo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning opo? Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo apa? Mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngarani kancamu medhit itu perkarane apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ra iso, anggere mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikai jebule ora. Wahal tuhib ilaman arafta, wahal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedeng ya mesti ambek sing kenal, kowe iso gedeng wong sing ora kenal. Ra iso. Berarti kena kenal wong men akeh sing mbok gedeng yo. Iku. Terus ketiga fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore wong aneh. Iku guru Imam Syafi'i, itu guru besar Imam Syafi'i termasuk Sino. Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di masjid Irak ketemu orang sini. Ini uhibbu kaya Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Jawab ini. Wa ma la tuhibbuni. Walastu ana bijarika wala na'amika wala kadza wa kadza. Sebenarnya dari wong kacau tenan. Tapi kacau ning ulama. Kulo seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ngene lah, tanggamu kamisananmu, kowe ra gedeng. Bener juga. Kuat wong wis pokoke cara ulama iku kuat. Justru iku terus orang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing pisanan ae jawab. Kesunatane koyo musuhan ya. Jadi pelajaran Surat Ats-Tsauri, kula seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra misananmu, bangkune ra seneng. Artinya orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Wis iso ben seneng cari di tonggo alim, plek saya omah, terus kayak ngaji nyapokno omahe, gelem. Oh butuh wong keramat iki. Lan kula ngrasa kiai, mergo kidule omah kula pas ngaji kula, pinggit mai kula, iku wong keramat bener. Wong dikhidmati. Tonggo plek ana plek. Lan jajal kiai keramat itu nek dipondoki tonggo plek. Mau ngatur ora elek mungkin. Kali reparat terus. Iku Sufyan Ats-Tsauri. Jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Sampai akeh wong jenenge As-Tsauri, sinten Sufyan kok. Oh, jos tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate ngantos ngeten. Dene ora tau mangan. Dene mangan niku pas itikaf tengene Ka'bah tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Dene niku kan mergo maca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warek lan seger. Niku tesene nimbo yen Zam-Zam tesene nimbo. Sufyan Ats-Tsauri guru Imam Syafi'i tesene nimbo. Tiap ana wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Oh, hasil wis ngertakoki muni fulan ya, man anta ana fulan. Ben siapa ya ben fulan. Berarti beling dene yo, cara kene rada bodoh nih ana fulan ya ben apa? Suwe nek fulan ya ben. Sesuk sing takok iku man. Mantul rawani ben mergo waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap ngombe Zam-Zam sisa sak tiba kan gak mungkin entek nganggo tiba ditinggal. Iku ana sing kita ini, tipae berjumbe dadi madu. Dadi berdarah itu lho. Nah tipae rasa merah udah gak gelem deh, mesti dadi banyu tenan iku tipae. Wong keramat iki. Tipae wae sik ono. Yusuf dan Asad. Bareng hari ketiga ditakok. Ansyuduka billah illa ma arrafta. Kula sumpah demi pangeran jenengan kedah memperkenalkan diri sampean ku sapa. Itu dene kon. Ana Sufyan bin Sa'id astagfirullah cucuk. Masya Allah, ini kan wong alim sing terkenal gitu. Mirip deh, nggak terkenal mirip. Itu sinten Sufyan Ats-Tsauri. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah. Dia menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah dengan menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudah tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya sehingga kita kesulitan mengakses madhabnya karena dokumentasinya sudah enggak. Tapi kata Imam Ghazali wa kita bihadza mas'ulun biqauli. Meskipun demikian kitab saya ini Ihya
dipenuhi dengan pendapat-pendapat siapa Sufyan apa? Masih. Sebenarnya sore orang kacau ya. Orang wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat duhur kan, kaifa biniat itu. Ya niat duhur yusolli fardhu duhur. Nah salat asar yusolli fardhu asri. Bareng takok Sufyan sore. Oh nak salat duhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, pakai masuk jari tiang-tiang kan niat salat duhur kok jari jenengan. Lagi salat ape madhep sapa. Jadi memang dia itu unik. Lah nek kula lali dhuwur ta asar, wong kok lali kewajiban iki. Terus kacau-kacau, cara tradisi ulama dene. Iku kudu digodhoni. Nek takok kudu ngomong-ngomong. Larat. Ketemu larat, soalnya dene marhaban bi syiari sholihin, oh saleh tenan. Pangeran ora di alasan ngisap, ora di popo, tiba bumi. Wong bebas apa? Mohon kula terusna wala tusabir. Ai ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Dadi pentingnya umur. Allati kang yuzamu kang digawe sedhi sapa ali ing atase napa? Umur diwujudya krana wajib. Mane darane ulul azmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Mane darane napa ulul azmi. Wala tu so'ir lan ojo gedak-gedek sira utawa malingno sira tus wa fi qiraatin tu so'ir ojo malingno sira wa fi qiraatin tu so'ir ojo malingno sira khadaka ing titi sira linnasi maring manusa la tumil lawajaka tegese ojo napa la tumil tegese ojo menggokno sira sangka katam niku malayami lumailan ojo nyondongno sira ojo menggokno sira wajaka wajah sira andi sangke anak tapi takaburan krana napa sombong, tapi nak krono ra sombong gitu. Misalnya minggu tapi ra krono sombong, pancen kabeh liwat belok kanan napa? Kiri ya. Walatam silan ojo lumaku sira fil ardi dalam bumi marohan kale sombong khuyala ategese kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yuhibbu wa seneng sapa wa ta'ala kula mustalin ing saben-saben wong sing sombong. Mutabah tiren tegese wong sing gedak-gedek fi masihi ing dalam lakune wong. Fakhuren tur nyombongi ala nasi ing atase musuh. Waksit lan sedengono sira fi masyika dalam lagu sira. Dadi nabi riyin ulama riyin wong saleh riyin sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Didik cara Jawa ora oleh mengkerik, ora oleh itu. Waksil lan semedengo sira fi masyika dalam lagu sira tawasat tegese tengah-tengah sira fi dalam masyika. Bena dabidi antarane lemah banget, lon banget ya. Wal Israil lan banter banget. Antarane lon banget lan banter banget. Wale kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tegese tenang. Wahdud lan ngondekno sira. Ikhfat tegese ngendakno sira. Min sautika sanging swara sira. Inna angkara aswati satane swara sing paling ra disenengi. Akbaha tegese ele-ele aswat iku la sautul hamir dene swara khimar. Awal luhute kawitane saut uzafirun iku merengenge wa akhiru te akhire saut iku syahikun. Nggih sami. Ora iso nirono apa gimana iki. Khimar pertama jenenge. Suarane iku. Pokoke zafir ku merengenge sing suarane cilik. Iku zafir. Nak sae iku suara ora enak tapi ana tebel ya apa ini. Wis pokoke ngene. Ini kula waca sithik tentang sejarah Luqman Hakim. Niki kita mriki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihat ini kalau terus dong. Ini yang terakhir nasihatnya. Wala yakunu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong saleh niku nak di dhuwit atau di rezeki. Nah iso sing mangan rezekine ya wong saleh. Ben dadi kekuatan napa kesolehan. Jadi di antara nasihatnya itu ya bunayya la yakul ta'amaka illal atqiya. Wasyawir fi amrika al ulama. Nah di urusan musyawarah kudu ulama aja sekedar wong saleh tapi mek napa? Ulama. Wasyawir fi amrika al ulama. Terus nasihat sing ora iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawadden. Kowe kok aja geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail. Utang nak rino marino mergo ditagih nak bengi mari sumpah. Jareke dikandani pun roh. Foto nasihat ngono jamu nggih. Wis ro, marah ono pilihan, Mbak. Dadi dhisik cara nasihat. Ya bunaya iya kawadden. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail.
Hasil terus mriki wonten cerita-cerita kok kakean nasihat terus mbok sepundi niku. Niku gak kuat putrane itu berarti nasihat iku tengok-tengok. Dibeli apa mati. Ora ada kecukupan nasihati tenanan nganti kepaten malah. Malah nopo? Malah nopo? Repot. Jadi orang mau dinasehati nganti nopo? Mati. Mergo dirungokno. Anakmu kan gak ngrungokno. Serang arah mati. Malah bar wis Pak kesel. Jadi dibule nopo? Tapi pancen niku nasehate sinten Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda. Tetap nih kalau wajah di tenan bora cerita ini, bukan tenan ya. Hasil singkat nasihat Luqman itu sampai inna woha lati kafir terus tak terusnya kila itu kaul sing dipilno iso bener iso ora nggih pokoke riwayate gak meyakinkan mulane gila muga-muga ora bener nah kula setuju muga-muga ora bener masalah nganti mati nek medeni wong inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biha Luqman fan sakot mongko pecah apa maro rotubni apa napa jantunge utawa napa sing diuntal ning wedhus apa kok piye kok no iki lho tiyang nak kepengen jamu ya, pikir hati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman? Min haibatiha saking haibai nasihat wa indomiha lan begini nasihat. Famata. Jadi orang dilakoni langsung apa? Kan sampe nang ngandani ora usah tenanan iki. Luqman sing saleh ngono ngandani malah. Mana muga-muga riwayat iki ra bener. Mergo nek riwayat iki bener berarti Luqman bijak salah tapi akhirnya anake. Lare teng mriki untuk kok kila itu jari ini. Jadi cara disiplin ilmu itu kitab kok muni kila, iku sehot tamridi, sehot sing menunjukno nak barange iku saking dhaife nganti sing ngomong ora disebut. Mergo ora pantes disebut mergo doe, mana cara kau itu ke nager kila, niku doe, tapi nak wakal al Ghazali, wakal al Qurtubi itu sofa